Dituntun bocah. Wis pirang-pirang dina wiwit dina Rebo kae, Budhe Nani rewang ing omahe Bu Hadi, ibune Sriyatna sing lagi duwe gawe mantu. Sing dimantokke Sri Ningsih, mbakyune Sriyatna. Tempuking gawe tiba dina Setu. Esuk nikah ing KUA, terus jam 10 upacara temu nganten. Gandeng wis rampung ing gawe, sorene Budhe ngersakake kondur. Bubar maghrib, Sriyatna wis nyawisake sepeda motore kanggo ngeterake Budhe Nani. Sawise Budhe rampung tata-tata sandangan lan gawan, Sriyatna mangkat boncengake budene. Ya rada adoh daleme Budhe, watara 10 kilometer. Merga Budhe ngersakake liwat dalan aspal sing alus, dadi rada ngalang lakune. Tekan daleme Budhe, sakwise jagongan karo Pakde lan sedulur nak dulure sawetara, Sriyatna pamitan arep bali. Diweling karo Budhe. Liwat dalan aspal alus wae lho Sri. Luwih adoh sithik. Nanging aman lan lakumu kepenak tur padhang. Inggih Budhe, ature Sriyatna. Metu saka desane Budhe, Sriyatna nglakokake sepeda motore alon-alon liwat dalan alus. Bareng tekan pojok desa sebelahe, Sriyatna siji gagasane. Tinimbang nurut aspal alus dadak ngalang liwat kidul, mengko ing kulon kono terus bali ngalor maneh. Ambok aluwung nyidat liwat lurung-lurung desa wae, luwih cedhak. Bubar gagas ngono, dheweke minger ngulon mlebu lurung desane. Dalane mung ciyut. Wis disrasah beton, ning ya ora pati alus kaya aspal kono. Ngulon terus nganti kira-kira 500 meter. Metu saka desa nrajang dalan tengah sawah. Antarane sak kilometer terus mlebu desa maneh. Dalane sempit lan kiwa tengen kebon suwung kebak dapuran pring. Dadi katon singup. Nanging Sriyatna ora wedi, sebab wis kerep liwat kono yen pinuju sowan Budhe Pakde. Dheweke uga apal sing lagi diliwati iku desa Banjardawa. Mengko jedule cedhak masjid terus mlebu dalan aspal sing tumuju menyang desane. Dheweke rumangsa apal banget menggak-menggoke lurung ing desa Banjardawa iku. Bareng wis mlaku antarane seprapat jam lan menggok-menggok bola-bali, dheweke mak jegagik kaget. Sepeda motor direm, mandeg greg, mripate mlolo, nyawang mengarep karo gumun-gumun. Lah kok weruh-weruh tekan ngarep gapura makam? Iki mau piye? Rumangsane menggoke mau ya wis bener, kaya adate yen liwat kene. Sepeda motor enggal diputer, nuli mlaku meneh ninggalake gapura makam. Lakune arah ngulon, terus menggok ngalor, terus ngulon, terus ngalor, terus ngulon.
Antarane seprapat jam Sriyatno batin, kok ora tekan-tekan dalan aspal. Lagi satengah batin ngono, mak jegagik. Sepeda motor direm, mandeg grek, mripat melulu nyawa ngarepe. Bali ngarep gapura makam maneh. Sakala sepeda motor diputer, nuli mlaku meneh ninggalake gapura makam. Dheweke gumun, kok bisa bali tekan makam maneh ki nalare kepiye? Nanging dheweke ora wedi. Atine sareh wae. Ya mung gumun. Mula sepisan iki atine ditata tenan. Pikirane manteng tenan. Iki mlaku arah ngulon lan makam mau ana wetan. Dadi asal dheweke ora mlaku arah ngetan, mesti ora bakal tekan makam, malah saya ngadoh saka makam. Mengkono nalari. Nanging geseh karo nalar. Weruh-weruh mak jegagik. Tekan ngarep gapura makam maneh. Sepisan iki Sriyatno ora terus lunga, nanging malah mandeg. Lungguh ing luning gapura karo maca ayat-ayat suci. Terus maca donga nyuwun pangayoman marang Allah saka gangguane demit. Gitoke mengkirik. Awake mrinding kabeh. Ning wis kepepet arepe. Ya mung pasrah marang Gusti Allah. Dumadaan ana bocah teka numpak sepeda cilik karo clorat-clorot nggawa lampu senter cilik. Sampeyan badhe kondur Pak Lek? Takone bocah mau. Iya Le, saure Sriyatno. Enggak, sampeyan ngetutke kula. Kandhane bocah mau karo nglakokake sepeda lan clorat-clorot madangi dalan ing ngarepe. Sriyatno ngetutake ing mburine. Antarane 5 menit tekan dalan aspal. Bocah mau menggok nengen mlebu dalan aspal. Lan Sriyatno uga ngetutake. Nanging bareng mlebu dalan aspal, bocah mau kok ora katon maneh. Sriyatno terus wae mlaku nurut aspal, sebab ora pangkling iku dalan aspal tumuju desane. Mung pikirane isih gagas. Bocah kuwi mau terus minggok nyang ngendi? Apa bocah kuwi mau ya wargane makam kae mau? Gatine mung Allah kang wuninga. Sing penting aku bisa tekan omah, ora keblasuk mlebu makam. Sebab aku durung kepengin manggon ing kono.